Rewang nih guys, urung mari rewang. Nyidaki rande video panjang. Aku yang mau nembekan ini. Set istirahat. Set. Jalane wis ditutup kok kene. Aku mendelik lho. Cedekno ngenakne tok. Ditutup kok patung tani sampean. Sing kene kaji kae. Motor-motor liwat kulon pedang kok. Wisan. Pas bumi jam 12. Apa kok bengi? Kok bengi to, Bek? Bengi. Heeh, kok bengi. Cara membuntel sego. Bahasa apa? Bahasa Eropa. Lah kowe tunjilan di sawah. Aku sing golek dodol salah ngene buka iki koyo enek. Nang ndi? Ora ndek kali podokan kae kan enek. Aku ora ngerti. Enek Bu. Aku tuh gak pengen salah. Ale itu etan kono. Ora pengen jalan waktu makmur. Nah, dipulisi. Mergane ngarep mau ora mari Oh, ya dilarang. Ya, lah lucu ya. lewat. Apa neh ning aku kae. Make kae. Seperti ngiwono kan karena sedeng. Dilarang lewat sini. Waras. Tulisannya sih gawat Bang terus sedat tak karo ya ora enak nek golek iki isuk mangku ki roh sampun Wes aku wis seperti isuk mau gak enak. lah kok ono lho kok enak tebu Wis tak apa nih? Jasane kok. Engko tak kira kuwi. Rai cukup. Aku le ra wis-wis. ning kulkas sik saiki nek kanan. aku ndak nganu ndak kingan kaya sampe budal-budal lah Sedat. ini masakane wong pinter wis mari tuku telur disuwe tak digoreng cek anu Ya. kurang 2.000 karo sing tak kandel kuwi ya karuan aku sing tipis kuwi ae wong dina dipangan oh Jadi peternak titik kan, Mas Gatot, Pak Gatot, hanya saya telur semua. Aku tak pun untuk uang. Itu yang aku mengerti aku. Anu pioliang putih, pioliang di video mo. Apa wong apa jangan tewel jerene. Disugi. Lah ini nek digodhog Apa nih? Tewel itu. Tapi jangan mangan ambek lontong enak wong. lah iya ora tak jangan iku lotok karo tewel. Tinggal tuku tewel. Aku pak ibu tanya nek dulu. Aku taruh bapak Iya. Aku ki wong enek sing ngono. Aku lho nggo wondol men. Iki jenenge berita kok nek loro. Bulan sing jebret kok jebret. tutup.
Yo moncrot nar. Dikokek. Tapi tak glogok ya. Tak juga nih ya. Loh, moncrot tet nar. Piye yo yo. Apa lagi? Iki ya direkam barang kok. Ora ketok. Gak cetak apaan nih? Gak. Ora ketok nganu mulutnya. Engko tak sing marut, demen aku marut. Penak iki nganu karute awek. Lembut. Wong Jangan nganu. Yo, lah iki kok Rasah di wis elek. iki bosok ora iki. Desa bocah. Bosok. Ndang kepruken e. Oh, gak itu teh anu kentos, nek kentose. Tengik ya. Sing anu ngisor kuwi. Kok jane tengik. Ampunen ndak ngarani kowe irungmu anu ora. Umono Kena. bonyo bosok anu garoh, giroh yo an iki. Garoh. Diguwak ya. Heeh, omongna Yusuki. Yusuki, sitoke kambile nganu. Sok bo. Bosok ya wis ora kena. Aku rung sarapan lho. Aku rung sarapan. Engko tak tinggal sarapan suwi. Engko njaluk ning kono pra oleh. Pak Keceng. Oh, kaget aku kowe iki. Telo. Telo. Push. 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 Ini apanya apa tadi? Iki lah kupu iki. Pengen gerang guys kupu. Engko njaluk mangan kok Mas.